Nah, timbang nganggur tak dondomane gombalku kesayangan iki. Owe maneman ngene ya. Eh. Gombal kaya ngono kaya cek ditulungi to, Mak. Lah kuwi apa kuat nukokne? Ngece anak lanang nyo. Apa iki? Loh, kuwi hadiah spesial. Delok sik. Gombal kuwi suwek kuwi mbok dikeset kono wis. Eh. Iya iki. Apik le. Kene kok. Aku iki bar menang totoan ya. Wah. Wangi ambune. Wangi wong nyarok ambune cek mambu toko kuwi. Sedeng ta hingga? Sedeng. Kuwi alsis. Suwen ya le ya. Heeh. Arep mangan apa ta masakne? Ya. Tak goreng ndok apa-apa. Ayam. Enek gak? Ya tuku sik. Yo wis. Tak enteni nggo. Iya wis. Aku tak turu sik. Heeh. Yo timbang tak gua ya tak rawati wong eman-eman kena iso salin wong iki kembal kesayangan. Mbah wi WC apa tuh wi? Warung le. Warung. Mbah aku butuh WC, Mbah. Lah kuwi to wong genahno WC no. Iki Aku- waca Gak iso maca aku. pekok Berarti ki WC tenan ya? WC. Oke. Ares ana wong sitok. Pak Dik, WC umum Pak Dik iki. Iki penginapan le. Aduh jeblok le. Ceplok barang, Mbah. Penginapan le iki jenenge. Akle penginapan nih. Lha iki kok WC no. Iki diwaca to le. WC umum. Kencing 3.000, BAB 2.000, mandi 2.000. Iki aku BAB tok piro, Mbah? Iki tulisane. 2.000? BAB 2000. Oh, BAB tok aku, Mbah. Yo BAB yo ndang mlebu kae hotele. Hotel mata nunggu WC. Wis ro WC yo cek tekak. Pangin ndi to iki? Cek. Satu cirit iki. Apa iki? Wih, bajingan. Enak suara? Kowe ngising nek ngarepku. Pedang tok bae nek wong matane. Iki gek piye to yo yo. Iki WC isi tok, Bos. Wonge meng lho, ora enek wong. Renek uang piye nyawang to, nyawang dhisik. Cuk gentalumu mancep matane. Yo entai tok ning kene. Wes salah. Ritil. Jibrat gila aku nih. Tae dumbar kabeh.
nyatane jero nek wong ngono ora sida akhire. Mosok Heeh, akhire taiku tak balekne neh. kok mbok pangan pisan. Nyatane nek wong ora gelem ngomong, Mong. Tak iso dibalekne. Ora gelem ngomong kok. Lha iki ora tekon kok. Sopo sing salah? Oh iya, Dek. Lah bolongane sitok kok iso wong loro mbok jane lho. Biasane lho wong 10. Wah, Lha iki aku entuk di sore awan mang. lho, kok enek sing 50.000 bareng, Mbah? Iki diborong. Ngiseng iso diborong iki. Piye to iki emberku ya. Wah, kok ya enek member barang. Member pribadi, Bro. Wah, yo. Biasane wong 10 bareng. Dadi pas arepe metu sing nggoni bolongan arepe metu ganti ngono. Wah, kok ya gak dilon lho. Nyapa? Wong gendeng berarti wis ngising kuwi. Ya dulur-dulurku kabeh kok. Dolah ya padha gendenge. Matamu ki. Ki aku gak sida ngising lho, Mbah, berarti gak bayar ki. 3.000. Lah, aku gak sida, Mbah, tak jumukne taiku, Mong. Iki gak gratis nggone iki. VIP. Wong koyo beda karo ambruk ngono. Sak donya iki WC-ne ya mek sitok iki. Ora liyane Sekali enek. demek lawang bayar. Bah, kok yo ngalang-alangi 3.000. pecet to, Mbah. Pecet piye to wis iki umume kok. 3.000 urung ngising lho padahal, urung metu lho. Sing penting kan mlebu. Duitku yo mek Masamu ki. iki. Tek negara iki tek Kok umum. yo ngene dikai fasilitas AC apa Niki lho air rolling- minum apa ngopi ngono. rolling door nyapa sih Rolling door kudu ambruk. angin los Iya, Mbah. kopi kene rong ngopi kok ngopi lho Iku kuwi kudune duwite sing nom duitmu akeh kok. rong genep swidak lho wah swidak 6 swidak 7 lho mekan Wah, Mbah ngene iki aku malih gak mood ngising ngene iki malian. ya kono mood kae dimplok kono Alah aku wong usahaku ngali yo Pira Mbah Meng? Wah, nyapa meng nang jero ngising ngising aku. ngising 5.000 le Lho kok 1000 iki tulisane omonge 2000. ya we ngising mesti karo ngatur lho le Wah, kok ya dadi 5000 to Mbah? Lah salahmu ngatur, pomo gak ngatur ya pancet 2.000. Sing larang ngature le ambune. Wah, jathukno aku ora ngatur ya. Heeh. Kowe mau ngatur engko sak ngisinge aman. Lah dhuwitku arek iki. Pira wi? Iki 1000 karo Ya sing Limo ki pas. wah iki yo nggih mangan renek iki. Wah, aku gak mbok utang sik ngono. Ora usah. Kene lagi buka dasar kok. Wah, lho kok enek birune kuwi Iki limo badhe wi. ku wong papat lele. pelaris nih. Wah, Wis ngalih kono wis lega kok. Pokoke wis lega ngalih ngene. Di. Di. Tangi nih. Tani beduk-beduk turu. Bajingan, aku nek jenggot tayang kowe. Tani ane turu. Piye? Wong cah nomo. Wah, duwe obat wonten kan. Nyapa? Tak wetengku ket dek ini lho, mules-mules iki. Perkara nih. Yo mbok wong aku yo ora mangan apa-apa. Ngisinge lho mek petu banyu kadang mek ngono. Entat-entut kadang ngono. Lah ngising ra iso, ngising ra enek ampase. Lah sing dipangan ra enek kok. Tapi kudune ki pandang metu, Dik. Nek sing mbok pangan banyu, kuwi metune banyu. Nek sing mbok pangan sego, kuwi ya berserat, metune ya taek. Piye gitu kok tukokno di kates ka, Dik? Yo apa? Tombo weteng. Tombo weteng ki ora kates. Apa? Ya sego to mangan. Kuwi luwe. Iya, sini lupa ya sini. Mangan mau piye? Yo lek ditawani aku yo gak nolak, Dik, tapi kon njaluk wegah aku. Kalau makku masak ayam. Masa Oh. jumuk dhewe iki berarti aku ya. Yo wis. Iku Ya tak bungkus sik.
Di. Pas turu nae. Yo mangan-mangan kono. Arep Arep. aku Baik, durung luwe ya baik. belum bengi rong dino ngene. Tapi bar nogel aku. Wah, oleh nopo ya? Oleh. Mendem no bar iki. Makku tak tukokne hadiah. Apa? Ya gombal to. Makmu iki aja mbok tukokne. Lah gombale suwek. Kok Makmu itu karo tambah. ojo mu elek-elek tak eman iki. Elek deman. Kuwi kan makmu. Tak rada budek wong. Oh iya. Menang togel, ada. Kowe entuk dhuwit 300. Juta? Ewu. Re 300.000. Udune piro? Piro? 5.000. Dune iki Tapi rada ping akeh. aku kudu ping enek 16 yo ping lagi untuk 300. Berarti ku berarti saithik mekan. Tapi kan badi. Bisa nukokne daster pura wis sampo. Apa ya? Ya lagi iki lah awakmu nukokne makmu. Ya iya. Biasa jalu iki. Gombale tak kongke keset yo deman. Nah, wis kudune iki makmu iki aja mbok nganu gombal, golekno bojo ya lho. Ben enek sing ngopeni, makmu ora kopen kok. Mbok rabi mbok piye? Kere, ireng kok. Ireng mau yo ulet. Gurih. Wah, paling kok bekecot ngono paling. Lah. Cocok. Nah, iki. Piye balik iki mendem ya? Ayo. Aku wis sehat kok. Lah mau mencret. Mari pisan. Luwe kuwi. Asine ya luwe ya mencret iya sih kok aku menglo golek nggon ngising ngono sampai teko WC umum Aku bareng. mau lho. Nek kono yo dicekoki mbek Caca. Kowe ora gelem kabar-kabar lho Aku iki ora urun, tapi diwehi yo gelem to. Kuwi mau mendes. ora. Mangkane iki turu gini. Yo, mobil yo, dak, ya duitmu tapi. Kowe kan menang. Sip. Wah lah iki lho. Masuk menang. Iya, ayo to. Bae. Wah, oh ireng makmu ndi? Ngiler. Ireng ngono yo. Kira cewek seksi ya. Lah ireng ngono gurih, Bos. Enggak bekecot to. Ku tandang. Atus gak? Kere. Atus gak? Kan? Aja sing genah to, Mak. Itu kok kelebihannya anaknya tersayang loh. Ya, Enggak digawe yo. Rasah kemayu ngono. Ya mak kan wedok wajar. Sama wedok tapi kaya lanang. Walah. Kok payune piye, Dik? Ireng. Ya. Jadi kudu sadar diri. Iya to. Mah, Ireng iki macam koyo ngono iki gak nyadar. Ngamburi kono wis rasah. Wis do mangan goro mang. Wis ya. Wis mangan aku mangan. Ya wis, tak turu mae. Nyapa awan kono apa sing dibenakne? Masak lah. Ya, mulus to. Jangan nggak bekecot. Aku istimewa, tiada duanya wis. Sak donya mek sitok. Iya, main sitok makmu pengen mak loro ya pengen. Yo, gak maksudnya si model ini ki kok mek sitok. Ngono. Oh, iya. Sitok bedal tak iki? Ayo lho. Bayo apa iki? Kok ya mau batak sapu? Di kan di. Kalau celuk elo, Celuk lho. makmu. Nyapa, Mak? Apa iki? Koyo tae. Ku ngising, Cuk. Matane sing ora. Aku mangan lho. Liyane wong iki ra enek sing ngeburi ini. Ya dijajal kono to, Mak. Matane tae tenan.